gendok deno santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak ring wangi serungan nganggo sangka assalamualaikum jawabe waalaikumsalam tak rewangi ngempet ora ngerokok macan sopan ben koyo kang pondok dalang suwengku lali nyomplok jarine bapaki aku koyo santri pekok tobat kapok lompok kadang lurus kadang menggok tengah nopet kapok aku pingin tapi deno wis tahunan aku wele dadi preman pingin tobat tenan ben oleh bocah biduan tobat kapok lompok kadang lurus kadang menggok tengah nopet kapok aku pingin oleh deno wis tahunan aku wele dadi preman pingin tobat tenan ben oleh bocah sing iman deno santri lulusan pondok isih perawan durung nate ketemu tak ring wangi serungan nganggo sangka assalamualaikum jawabe waalaikumsalam setia titaratan ngrambak saindenge jagat raya prasatriyane bangsa Budi lara pakan raning kita sadaya rinaksa kepribadian karukunaning sesami ilang jayane indah sesamya sinangling asatrateng setiati terate jaya setia hati terate ngrembaka saindeng jagat raya sasana pandhatere prasatria